Kan. Sik, Mas. Ih. Ujan sosio Mas Heru. Ora ngono, mlakumu jan koyo gluduk pisan, Mas. Nggih, sik. Sik tak salaman sik lah ibu iki lah ya Allah. Amin. Panjenengan nek nyanyi kula ra payu, Bu, mengke Bu. Ampun nyanyi, Mas Jan, ya Allah. Ibu e tangane wangi ya, Mas. Anjir. Sugeng dalu Bapak. Mbok bilih badhe sesekaran piyambak. Mbok bilih badhe sesekaran piyambak. Mas Bu, monggo. Nyambung. Anjir. Oh, nyambung. Nyambung pripun to, Bu? Oh, ngeten nggih. Tenang mawon, Pak. Wah, Jan. Dan mriki niku gampil lho Pak, nek mboten nembang ninggali ngoten mawon mun beres daya niku mboten sah pikiran yo Mas. Heeh. Monggo cokro wangsit. Wong lemu gantilane ngatiku ngono kae. Apa piye? Piye-piye kowe jan kaya tahu. Blas piye ngedepi sak gerdu sak mono kok ya. Wis. Aku tak rodok rene ya Mas. Nah, ngene. Nah, ngene adem wesan. Pon Pak, monggo. Wong-wong ayu, wong lemu. Monggo. Yo. Yen mau wong manis. Iya Mas. Nah, saiki wong lemu. Oh nggih. Pak ayo to Pak. Wong lemu kantilane ngatiku pengen wis Pak wis apa wis pasrah aku. Nggih, monggo Pak. Wong manis kantilane. Yo. Sik to, Hesti, cakepane lak mandeke nggon mau sik. Eh bareng roh kowe iki apane yo? Wong ayu. Rampung kuwi ya sik, tambah meneh. Wong ayu. Engko kene turu meneh. Ah wong lemu. Ora kok dadi akeh men lho Mas. Wah, Jan. Pak jenengan niku blenger napa pripun to Pak kali kula Pak? Jenengan niku kali kula blenger napa pripun nih? Kok sampe nganu tambah. Aku ke ora blenger, Des. Saya sudah
sabar, sabar. Tarik nafas. Nggih, tarik nafas. Ayo. Nah, tarik nafas dulu, Pak. Nggih. Keringete, Mas. Sak grontol-grontol. Lah nggih. Monggo, Pak. Wong manis. Nggih. Gantelane ati. Piye-piye aku Hesti, Mas. Aja kaya ngono. Lah piye lho, Mas? Aja kaya ngono. Lah ngopo lho? Ora tegese iki ben ora nganu berang geng-geng. Heeh, Mas. Kaya aku mah ya menggeh-menggeh tenan ya, Mas. Jenengan niku gur duit kok kaya arep kon rabi to, Pak. Kemru obius. Enggak, Pak. Iki mau balan wis ikhlas ke ya. Sinawang Gon manis malu seneng aku. Iya, Mas. Abang manis, asinau banget tambah manis. Wes. Aja dikerjani akeh-akeh mesake. Oh, jeneng piyai sepuh ki ya taten. Rausipun nembang kali kula pripun? Ayem. Ajen le. Pokoke kok bengi nglindur tenan, Nes. Iya, Mas. Awong manis ngono. Bar bojone ra tanggap. Ngopo to pakmu kuwi? Nggih, wah jenengan niku lho, Pak. Aku malah kekewo lho wes ngono kuwi, ra penak. Ah, jenengan niku lho. Nggih, jenengan niku lho, Pak. Mboten sare pote-pote. Kula mboten penak ngeten iki.